miturut tata cara kaprajan kang wis ora kabrubah maneh. Peswananing para wadya santana kuwi kudu ing ngri Arspati lan pendak ing Hari Soma. Parandene marengi Hari Sukra dening kadangku Yayi Prabu Pandhu Dewayana aku ingkang tinanggenah kang sarta kecibah mewakili angembat tata tentreming praja Ngastina sabab kawrana Suman lan Jaka Pitana. Wonten pendika ingkang adhawuh kula Rama yen ta ing kelungguhan iki kadangku Prabu Pandhu Dewanata lagi ke Taman Sungkawa bebasane tatuning rasa tanpa beda suduk gunting tatu loro ingkang sepisan ngrasake putrane kang mijil saka Yayi Dewi Kunthi durung gatra durung kantha wujude maksih bungkus awit sangka pamrayoganing para brahmana pangembating praja binudi sarana bisane bungkus mau tumuli pecah nanging ora ana sambekala wekasan ambabar jabang bayi seranane kudu disetrakake ana ing wana mandala sara ana ing wana mandala sara saka petungku hingga seprene si bungkus nggone ana pasetran winatara patang warsa etunging kelungguhan iki nadyan rineksa para abdi sawetara saka nagara Ngastina nanging sawiji wae durung ana ingkang padha atur wuninga mungguh